Cerita iki nyeritake Sari. Bocah enom sing kepengin buktekke apa bener mitos kuwi ana tenan utawa mung omongan kosong. Saka omongan Mas lan ibune, nganti pengalaman sing gawe merinding. Sari pungkasane ngerti nek mitos iku ora kudu diwedeni, nanging kudu dimangerteni. Duh, kok rusak banget ya? Tak sabune lah. Sar, kowe iki aja nyapu wengi-wengi ngono wis tak omongi to. Mas, karpet iki rusak banget. Nek ora saiki sok apan? Ngerti to, Sar? Jere wong biyen kuwi nyapu wengi-wengi ora apik. Dadekno rezekine ilang, tur dadekno bayang-bayang wewe gombel. Halah, Mas, zaman saiki kok isih percaya ngono kuwi. Wis modern kok. Rezeki kuwi digolek, dudu disapu. Kudu masalah moderne ora, Sar. Wong tuwa mbiyen ki ngendani mesti ana alasane. Wis mandek wae nek oleh nyapu terus esuk-esuk. Mas, niki aku wis delok vlog. Jere kuwi mah mitos. Wong ora kerja ya rezekine ilang, ora peduli. Nyapu apa ora. Wis ah, tak rampuke sejelok meleh. Sar, aku ngerti kowe kesel. Pengen omahmu resik, tapi ora kabeh sakarepmu dhewe. Kadang tradisi kuwi ora meromong kosong. Aku ngerti, tapi aku mau pengen buktekke nek ora kabeh mitos kuwi kudu diwedeni. Apa iya bener? Ora mung manut. Sakarepmu wae, Sar. Aku penting wis ngomongi. Kon ana apa-apane aja sambat. Ya Allah, Bu! Gino bocah kae. Gino, Nduk. Coba lambune kedap-kedip, kalah enten bayangan tang ngingin lemari. Wis, sesuk aja dibaleni meneh ya, Nduk, nek nyapu bengi. Bengi kuwi wektune ngaso, dudu wektune resik-resik. Resik kuwi penting, Nduk. Nanging kudu ngerti kapan wektune. Nggih, Bu. Sari boten ngulangake malih. Kula pun ngertos sakniki. Ngerti kuwi luwih penting, Nduk, tinimbang mung wani. Kadang rasa penasaran kuwi iso mbukak mata, nanging aja nganti nutup rasa ngati-ati. Nggih, Bu. Wis, terusno sesuk-esuk ae lehmu nyapu. Nduk, wingi kuwi mesti kahanane lampu Petromax sing kedap-kedip. Masmu nggawa simbol mitos ben kowe ora nglanggar kebiasaan kampung. Dadose mboten enten ditemit, Bu. Sing penting paham niate. Nyapu bengi kuwi mung ndadekake debu mung muter. Barang cilik kaya dhuwit koin iso kegawa lunga, ngilangake rejeki. Sakjane sing kesapu kuwi dudu setan, nanging peluangmu dhewe. Dados sedaya niki namung supados Sari langgeng hati-hati. Ya ngono, Nduk. Kadang wong tuwa gawe cerita sing medeni mung ben bocah ora sembrono. Nggih, pun nek ngoten, kula tak nyapu ruang tamu riyin. Iya, Nduk, Ibu tak nyapu latar. Nggih, Bu.
Niku lenten Ibu Sari. Ayo disapa? Ayo. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam Bu, monggo. Kok kadingaren enjing-enjing pun blonjo kathah. Enggih Bu, alhamdulillah. Bengi wingi kula krungu kabar terus ana sing aneh teng griyane panjenengan kuwi tenan to. Lah nggih niku tenan ta, Bu? Mboten kok Bu, niku le mong Sari lan Mase. Walah, ngono to. Tak kira karo Bu Ranmi tenan ana demi-demitan. Nggih, mpun nek ngoten, Bu. Nggih Bu, monggo dipun terusaken dalane. Hati-hati nggih. Nggih Bu, lek ngoten kula kali Bu Endang tak pamit rumiyin. Monggo. Nggih, monggo. Halo, ana apa, Jar? Ngopi ning ndi? Ini warung pinggir kono kae. Yo, siap-siap. Yo tak OTW aku. Bola. Ngah. Gawe. Lah piye nang kabarmu? Tak ingetin pesenmu teh. Loh, tak pesen es mau pisan. Suwun yo Jar ya. Tak ombene sik es. Ngene lho, ning omah ki lho. Adikku Sari. Wis tak omongi aja nyapu wengi cek ngeyel wae. Alah, cah saiki ngono kuwi nang. Kabeh dikegas logika. Percaya mitos wis ora jaman jarene. Yo kuwi, kadang aku mikir mitos kuwi ora digumur medeni. Iku carane wong biyen ngelingke ben kamang dieling. Ngono ku lho, wong tua jaman biyen ora sekolah dhuwur, mulane ngejar dhewe. Cah saiki nggepe ora masuk akal padahal jenek maknane. Nek aku malah mikir, pamali kuwi kok padha ati. Contohnya ora oleh lungguh ning dhuwur bantal, jare ngarep bisulan. Padahal kuwi ben bantal tetep resik kanggo turu ora nggo lungguh. Alah, yen cilik mbiyen aku wedi tenan karo kowe gombel. Tapi saiki malah ngerti, wong tua mung gawe bocah manut lan ora dolan wengi. Nek aku ki luwih seneng nganggo cara sing nerangno langsung. Tapi tetep ae, dongeng-dongeng kuwi sudah dicoron cukup budaya. Nek nek dongeng rasane kok sepi ya, kayak kurang. Lah kuwi bener. Bocah saiki yang dijelas nganggo dhuwit koyo ini lang, kudu menyer.
ora bakal ngerti, tapi yen dijelaso nganggo PW Gombel, bocah ora bakal wani. Ya muga-muga wae sare untuk pembelajaran ini. Kudu ngalami dhisik mbok menawa. Ya kuwi bener cah saiki kudu ngrasa dikek lagi ngerti. Ya wis tak balik sik ya cah ya. Suwun cara-carane. Date susu meneh. Duwe pemen ning omah jar. Ya tak balik sik ya. Ya, hati lho. Siap. Bisa ya? Ya. Hati. Ya. Oh alah, iki to sediaran rezeki ilang. Dadi bayangan ki mau mempeseni tradisi. Yen pancen iku peseni leluhur, aku janji ora bakal ngeyel meneh. Tradisi iku dudu musuh, nanging tanda tresna saka jaman biyen. Bu, Mas, mulai dinten niki nyapune enjing mawon. Didamel aturan keluarga, yen waktune dalu, cekap dipel sekedhik utawa dilap. Alhamdulillah, Nduk, kowe wis nemokake inti ajarane. Mitos kuwi mung jembatan, eling-eling aji ning bebrayan. Top, saiki kene nak nyapu iso nyisihno sampah, dinggo didol ibu-ibu PKK, ben rezekine tambah dobel. Sing penting saben kegiatan ana niat apik lan pangertine. Nggih, Bu, dados mitos niki mboten perlu diwedeni, cekap dingerteni mawon.